suara iki. Cepetan. Gendeng kan itu. Apa wis loro kabeh digawe. Tiba. Coba tiba. Ketemani sopo iki? Anu. Kamu gede. Waduh, sopo iki? Ayo terus. Ayo Pak, gak iso. Tibake luas yo iki. Woi, iki wis wani. Golek sing gede, golek sing gede. Gede. Oh, iki mana Ji? Coba. Iya, aku coba iki, Cik. Wah, iki. Kulit, pinggir. Gede kok. Kontolmu to. Wis cukup ta? Saene ayo. Kurang. Ndek gak ono. Kono sithik nek ayo. Coba yo, coba. Oh, kabeh iki marine. Oh, coba cilik. Gede ngawur kok. Lomboke lombok. Gak usah we lomboke gak ono. Nambah siji ta, Rang? Semut-semut kabeh. Ayo nambah siji. Ayo.